Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wal'akibatu lil-muttakin. Wala udwana illa ala al-zalimin. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، para ikhwan, wa akhwat fil masyrab, wa jama'atina al khidmah. Kados ingkang sampun kawula panjenengan sedaya sumerabi, bilih pengaosan-pengaosan ingkang sampun kelampah wonten ing sak lebetipun taun menika. Inggih menika pengaosan ingkang ngingini dhateng masalahipun rabithatul qalbiyah wasilatul ruhiyah. Tepungipun gathukipun pinanggihipun manah rohaniyah kula kelayan para guru-guru kawula lan panjenengan sedaya ngantos dhateng Sultanul Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ki ngantos dhateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ngantos dhateng panjenenganipun Malaikat Jibril alaihi salam ngantos dipun aturaken sibo wonten ing ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalihipun inggih menika ngingingi dhateng masalah kenging menapa ing dalem angsalipun kawula lan panjenengan sedaya angsalipun zikir tawajjuh dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala.
rabitatul qalbiyahipun silatur ruhiyahipun ingkang kathah boten saged langsung pinanggih gatuk kelayan lancar padang dateng ngersanipun para guru-guru, dateng ngersanipun para pini sepuh, ngantos dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang mekaten kala wau. Nopo panci kulolan panjenengan menika manahipun dipun ganggu kelayan hawa nafsunipun, nopo dipun ganggu kelayan ruwetipun pikiran akalipun, nopo dipun ganggu dipun aling-alingi kelayan ilmunipun, nopo dipun ganggu dipun aling-alingi kelayan setanipun, nopo kelayan was-wasipun, nopo kelayan dunyo, nopo kelayan masalah-masalah ingkang dipun adepi. Ingriki wonten ing pengaosan ingkang paling akhir piyambak wonten ing wulan kepungkur nggih ngantos ping kalih nggih masalah menika sempat dipun selan-selani kelayan pengaosan ingkang ngingingi dateng masalah ingkang boten berhubungan langsung kelayan masalah rabitatul qalbiyah wasilatul ruhiyah supados boten tebih-tebih angsalipun menggok dateng masalah lintunipun wonten ing menika majelis pengaosan ing enjang menika dalem badhe nepungaken malih klien pengaosan ingkang dipun tuju dening kawulan panjenengan sedaya mugi-mugi ndadosaken manfaat ndadosaken kebikaipun manah kawulan panjenengan sedaya pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala ingkang dadosaken ingkang jalari kulolan panjenengan pikantuk ridho saking ngersanipun Allah kelayan bekto husnul khatimah ma'anaili syafa'atil uzma min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin. Kawula baleni malih nggih. Ingkang ngingingi dhateng urip saha penguripan wonten ing alam barzakh. Ing pundi wonten ing alam barzakh
kala wau sedayanipun para arwah langkung-langkung arwahipun para bini sepuh para guru-guru kula lan panjenengan sedaya ingkang musalsalah ngantos dateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alam barzakh menika merupakan makhlukun azimun. Inggih menika merupakan alam ingkang dipun dadosaken dening Gusti Allah ingkang sanget agungipun. Ingkang pundi alam barzakh kalawau nembus wiwit saking alam kubur ngantos ing langit pitu ingkang dipun enggeni dening arwahul mukminin wassu'ada wal akhyar. Inggih menika kelayan ruhipun tiang-tiang ingkang iman dhateng ngersanipun Allah, tiang-tiang ingkang sae ingkang bejo wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kelebet kawulanipun Gusti Allah ingkang al-akhyar as-su'ada wonten ing ngersanipun Allah. Lajeng wonten ing sak ngandhapipun alam barzakh menika wiwit saking kubur ngantos bumi lapis pitu ingkang dipun enggeni dening arwahul kuffar wal asyqiya wal fujjar. Inggih menika dening ruhipun tiang-tiang ingkang kafir, tiang-tiang ingkang lacut, ingkang ciloko wonten ing ngersanipun Allah. Na'udzubillah min dzalik. Lajeng alam barzakh menika ing dalem bentuk utawi gambaran cara zahir inggih menika arupi kados menara ing pundi bentukipun saking ngandhap menika alit ngantos minggah tenginggil tambah ageng
ing pundi akhiripun wonten ing inggilipun wonten kubahipun. Iki kados menara-menaraipun masjid kados mekaten. Dening ukuran panjang agengipun alam barzah menika asluhu fi sama'id dunya walam yakhruj ila ma yalina. Asalipun nika napa? Wiwit saking langit dunya. Boten ngantos medal saking napa ing sekeliling kita. Ya alit ini kita ketok. Lajeng enggon sak ngandhapipun langit nomor sekawan ghalibuhum mahjubun la nuru li arwahihim. Sing kathah niku napa dialing-alingi gak patek kuat nure ana ing ruhaniyae berangkat dhateng ngersanipun Gusti Allah. Niki Bon. Lah. Bolongan-bolongan nggih, leng sing ombo memanjang kados pipa ingkang sanget jero agungipun kala wau nggih. Sak derengipun panjenenganipun Nabiullah Adam ala nabiyina wa alihi salatu wassalam ma'muratun bil arwah. Dadi niku napa? Kebak roh kemawon. Kebak roh. Lan roh kala wau napa? Mengandung pinten-pinten nur saking ngersanipun Gusti Allah. Tapi nur niki dudu nur sing sak badane napa? Eruh kala wau napa? Pisah saking awakipun. Ngeten. Nggih. Ruh kula lan panjenengan. Nggih. Niku medal dereng dipun dadosaken manungsa. Niku enten nur. Tapi besok sampean niku dipun dadekno manungsa. Terus sampean niku pecah malih, sampean gadah nur malih saking ngersanipun Allah. Tapi sakliane nur niki sing awal duduk niku sanes pun pun nggih pun alon-alon dhisik niki niki mumpung sak niki niku musim teng acara TV niku nopo dunia lain nggih ta di sini ada setan. Tidak, terus napa malih niku? Apa kuwi? Napa alam gaib kita? Oh, masyaallah. Nggih. Wong setan kali jin sak niki kepengin dadi artis. Kepengin dadi aktor ya gelem di syuting kuwi lho. C
cek pinter itu lek duit sak niki niku. Ben. Sak sampunipun utawi ari kala nggih rohipun panjenenganipun Nabiullah Adam alaihi salam niku tumurun balik teng piyambakipun nggih panggonan kala wau dadi kosong. Kosong berarti napa-napa nih. Jadi roh napa mawon ingkang sampun medal saking panggenan leng kala wau nggih dipun temokaken kelayan jasadipun dados kula lan panjenengan niku tetep kosong. Nggih. Niki. Nggih. Lah nek menawi besok kula lan panjenengan niku dipun pundhut dening Gusti Allah lajeng manggen wonten ing alam barzah, tetep roh kula lan panjenengan niku mboten balik teng panggenan mriku kala wau. Mboten. Niku tetep kosong. Kita lajeng manggen teng pundi? Lajeng manggen teng pundi sampean? Balik mriki napa? Nen, dadi apa kita? Kita menawi sampun pecah nggih. Kula kali sampeyan niku bakal ngehaki panggonan sak liyane panggon sing awal kala wau dipun dilok. Lha niki lho sing kula omong nggawa nur dhewe sak liyane nur roh mau sak durunge didadekno menung sok dicilok. Nek pancen kewontenan kula lan panjenengan menika tiyang ingkang beriman dhateng ngersanipun Allah nggih ingkang parek wonten ing ngersanipun Allah bakal ngehai manggoni teng panggonan sing luwih luhur tinimbang menika. Sewalike menawi kula lan panjenengan niku mboten beriman, mboten parek dhateng ngersanipun Allah, naudzubillah min zalik, kula kali panjenengan dipun panggenaken wonten ing panggonan sing luwih ngisor tinimbang panggenan kala wau. Jadi cara ringkes. Cara ringkes. Saderenge roh niku dipun dadosaken menungso kula lan panjenengan niku tumpuk dadi siji. Kita apa iku roe wong sing mukmin, apa iku gak mukmin, apa iku roe wong sing ngabekti apa maksiat, apa iku roe wong sing parek apa adoh menyang karo Gusti Allah, niku tetep dadi siji. Niku asale niki mungkin kabeh kepet niki ya apa gatuke niki lho. Gatuke dadi sae gak sae niku yak napa niki kin sik. Heh. Pun. Lah nggih. Lah. Heh. Kewontenan alam barzah. Nggih. Alam barzah menika saderengipun roh niku balik teng mriku
artosipun sakderengipun kula lan panjenengan niku pejah nggih, lan sakderengipun panjenenganipun Nabiullah Adam dipun dadosaken niku napa qalilul anwar, alam barzah niku peteng. Ya, niki lah. Ya. Barang pun rohipun Nabiullah Adam niku minggah sakbadanipun wafatipun, ugi rohipun para nabi turunanipun panjenengan Nabiullah Adam, ugi rohipun para wali niku bangsul teng mriku nggih tak, baru kasurat anwaruh ala sabilit tajrid, mulai alam barzah niku dadi padang. Padange niku napa? Tahap demi tahap. Ya, boten langsung boten. Ya. Nah, wonten ing menika pengertosan pancen napa? Niki, li annal arwah ya. Innama su'idat bitadrij. Panten roh niku oleh munggah niku alon-alon. Ya, niki lho. Sirine napa? Rahasiae napa? Termasuk keistimewaanipun umat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam napa? Kaadaane yak napa kemawon mergo sabab-sabab. Nggih, pikantuk barokah, pikantuk rahmat, pikantuk pitulung saking ngersanipun Gusti Allah. Senajan modele awake gak padha ambek kono, gak padha ambek kene, tapi mergo pancen nggawa alil iman wat tasdik wal qabul, bakal ditarik alon-alon iso melok munggah ngumpuli para anbiya wal mursalin wal aulia wa ibadillah. Niki lho ken werung ken dhisik niki saidatul arwah bitadrij. Nek cara teng Quran pun di Daud wa alhaqna bihim ditemokno. Pun. Ya. Monggo. Sakniki utak-utik. Nggih ta. Nggih. Mbok niki mboten utak-utik digatuk-gatukno mboten nggih ta. Ora paranormal niku. Nggih ta. Utak-utik. Ya nopo? Posisi kewontenan roh ingkang kala wau saderengipun dipun dadosaken menungsa nggih dados setunggal sedayanipun nggih napa niku rohe wong mukmin napa mboten mukmin, wong ngebekti napa duraka, bejo napa cilaka. Nggih ta? Niki terus pundi niki? Cara ngaweru ngeten niki terus pundi? Nggih. Wonten ing Al-Qur'anul Karim. Nggih. Allah Subhanahu wa ta'ala niku nate ndawuhi dhateng ruh nggih ing pundi ruh kala wau dereng didadosaken dereng ditemokno karo jasate menungso
napa dhaipun Gusti Allah dateng roh wis diaturi dawuh alastu bi rabbikum. He roh, apa aku iki duduk pangeranmu sing maujudna, sing nganakna, sing ngatur, sing bimbing, sing nyukupi, memenuhi apa sing dadi anane awakmu? Jawabane bala. Nggih. Pun bala. Kan terus saderengipun Allah Subhanahu wa taala dawuh dateng roh alastu bi rabbikum roh kala wau ghairu arifatin bil awaqib. Boten ngerti napa-napa roh kala wau. Iki nek ngene ngono, lah iki nek dingenekno dadi ngene, nek dingenekno engko mbarakno dadi kaya ngono, mboten weruh. Niki jahilatun bi muradillahi taala. Gak ngerti apa-apa sing dikersakno, sing dikarepno Gusti Allah. Niki lho. Jadi padha mbek barang sing gak ono napa-napane. Ampun. Barang pun Allah Subhanahu wa taala kagungan kersa membuktikan nggih. Napa ingkang dados kersanipun wonten ing ilmunipun Gusti Allah wonten ing zaman azali. Tadi kabeh niku napa mboten lepas saka ilmune Gusti saking dibuktekno iki lho. Allah taala nimbali dateng malaikat Israfil. Israfil matur ya Allah wonten napa sebulan sempromu. Nah niki. Begitu disebul ijtama'atil arwah. Nggih. Kabeh roh sing sakmenten kathah niku ngumpul dadi siji. Nggih ta? Kawet roh niku diparingi kekuasaan dening Gusti Allah duwe ikhtiar, duwe usaha, duwe karep. Diuripno dhisik. Ngene. Wadal roh disemprit kaya ngeten niku oleh kaget napa luweh kaget seakan-akan piyambakipun niku ditangeni dening Gusti Allah kanggo ngadepi dina kiamat niki. Bon. Barang pun roh niku ngumpul. Nah, niki lho. Barang pun roh niku ngumpul. Baru Gusti Allah niku paring dawuh, "Alastu bi rabbikum." Aku pangeranmu apa? Dudu bala. Tapi bala teng mriki niku pun pinten-pinten teng Al-Qur'an niku didhawuhno. Wong iki pancen macem-macem ana nggih krana tawan derek ana nggih krana karhan kepo so
Pun. Nggih. Ayo. Ya napa jawabane ahlus saadah? Nggih. Uang-uang sing waktu nggih dereng dadi wong dereng nggih. Nggih dereng sik jrangkong nggih ta. Nggih ta. Sik ta. Para roh nggih waktu ditimbali dening Gusti Allah kaya ngeten niku. Ya napa tandane ahlus saadah? Istajabu li rabbihim ma'al farah wassurur. Nek wong niku bejo ana ngersanipun Gusti Allah, istijabah ngijabahi nyoi apa wae napa wekdal niku dhateng ngersanipun Gusti Allah kelayan ati sing jembar sing bu nah ben kita lho niki tondo niki sampeyan urip niki kita khairihi wa syarrihi minallah sampean ahlus saadah niki temen iki nggen ukurane niku ojo dianggap uang bis iman afahasi betum barang wis iman dijarno gak tetep jembare ati nrimone ati pun lah uang dudu uang nggih napa niku roh nggih ing dalem angsalipun ngijabahi nggih dateng ngersanipun Gusti Allah niku napa beda-beda nggih ing dalem kedudukane martabate ing dalem oleh nyakseni dateng Gusti Allah gawe contoh misale kita jenengan sedaya kita percados kali kula nggih panjenengan sedaya siap napa mawon dhateng kula nggih begitu kula niku nimbali panjenengan sedaya mustinipun manah panjenengan sedaya niku ing dalem ngijabahi ngiyoi niku beda-beda nggih ta mek pancen napa tiyang niku pancen angsalipun ajri dateng Gusti Allah niku liwat agungipun Gusti Allah tambah nilu tambah entek. Nek pancen oleh ngijabahi niku pancen liwat cinta rindu gak tambah entek tambah woto malah tambah saking senenge. Nah niki lho jadi macem-macem niku nggih ta wonten tiyang niku oleh ngijabahi teng Gusti Allah klayan ati sing pecah enten dhewe-dhewe didilok musyahada lho niki lho sing dideleki para guru-guru tarekah niku niki kula kali sampeyan niku napa nek endi kowe dilungguhno karo Gusti Allah iku nek makom endi iki lho zikire padha ibadahe padha wiritane padha rasane beda melok pundi melok tingkatane musyahadahe madhepe mancepe teng Gusti niki lho mangkene teng gelok-gelok kula aturno sinten mawon nek dilungguhno karo Gusti Allah dadi yo apa wae ana endi wae yo bakal dadi wong sing bejo ana Gusti Allah
Tapi sinten kemawon masih dohire niku gebiare mulya agunge yak napa mawon, tapi nek Gusti Allah niku mboten ngelungguhna ampun ta. Mesti niku enten napa-napa niku. Pun lah wonten ing mriki napa baru ketok. Nggih, wekdal dipun dawuhi alastu bi rabbikum qalu bala, baru ketok endi sing besok dadi guru, endi sing besok dadi murid, ngeta endi sing besok wong dadi ahli zikir, sing endi wong sing gak ahli zikir, sing endi uang sing ngabekti, sing endi uang kurang ngabekti, sing endi uang dadi pimpinan, sing endi uang sing gak dadi pimpinan, niku weruh kabeh iki men. Terus ngantos-ngantos. Nggih. Endi uang-uang iki sing muttasilun bi fulanin, muttasilun bi nabiyin, muttasilun bi rasulin, muttasilun bi syaikhin wa waliyin wa alimin wa salihin, weru kabeh waktu dadi roh niku pun ketok, oh iki dadi umate Nabi Adam, oh iki besok bakal jadi umatnya Nabi Idris, oh besok itu bakal jadi umatnya Nabi Nuh, oh iki besok bakal jadi umatnya Kanjeng Nabi, oh iki besok bakal meguru teng mriki, oh besok bakal meguru teng mriko, oh bakal nututi nang wali iki, oh bakal besok ketemu karo niku pun enten kabeh. Ben? Ben? Uki bakal ketemu. Nggih ta? Oh, iki sing besok gak bakal kepethuk karo iki. Oh, sing iki bakal besok gak akor karo iki. Oh, sing iki bakal besok gak gelem ngumpul karo iki. Nggih ta? Oh, sing iki sing besok gak bakal iso nderek iki. Niku kabeh niku weruh kabeh. Ben? Nggih. Ngantos-ngantos napa? Para anbiya wal mursalin napa ugi besok bakal katon jelas beda-bedanipun ing dalem makomipun kedudukanipun wonten ing ngersanipun Gusti Allah. Ben. Gatuk. Ben. Mugi-mugi kulalan panjenengan kelebet tiang ingkang ahlus sa'adah fi din wa dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Kula wau dalu niku ngene masalah menika sempat kailingan wonten ing setunggalipun kitab, nggih menika kitab Tajul A'ras li Sayyidina al-Imam Al-Habib Ali bin Husain bin Muhammad bin Husain bin Ja'far Al-Attas. Niki panjenenganipun minangka gurunipun Hadratus Syekh niki wonten ing Jakarta. Okay. Niku nggih kawula alhamdulillah wonten ing panjenenganipun pinaringan taufik hidayah saking ngersanipun Allah saged nate derek ngaos
supados macaaken pengaosanipun inggih nika wekdal niku kawula dipun aturi maos kitab Al-Iqna. Alhamdulillah. Mugi-mugi pinaringan manfaat nyatosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan sedaya. Kepingin ngeta liwat napa mboten liwat napa-napa mboten kangelan nek ape liwat melok-melok apa sing dinduweni yai ngeta sing dinduweni guru-guru sing dinduweni para wali kangelan dipundhut napa daipun Sayyidu Taifah Asy-Syaikh Junayd Al-Baghdadi radhiyallahu an napa dawuhaken at-tasdiq bi'ilmina hadza wilayah wong sing iman estu wis gak mikir macem-macem nggih wis gak ngrekoyoso apa wae pokok percaya karo ilmune para wali-wali sing diparingno dening Gusti Allah menyang para wali-wali iku ndedokno wong iku ya wali ana ngersanipun Allah. Iki kira-kira enak napa mboten? Nggih. Napa dawuhipun Malik? Wa idza fatat kal minnah fi nafsika fala tafutka an tusaddiqa biha fi ghairik. Nek sampai awakmu gak diparingi anugerah peparing dening Gusti Allah sing diparingno menyang para walinipun Gusti Allah, kon ojo sampai ketinggalan, ojo sampai liwat napa ketinggalan nipun niku? Liwat gak estu, gak percaya karo peparingipun Gusti Allah menyang walinipun Gusti Allah. Percaya apa sih susah percaya niku? Nek cara teng dawuhipun Gusti Allah napa nika? Fa illam yusibha wabilun fatal. Ngeta. Nek kon niku gak kedumanan udan terus gerimis-gerimis seger-seger orep-orep lho itu lah ya kan kan apa kira-kira saman kali kula mesti ini ngakoni dadi wong sing mukmin dateng Gusti Allah. Nek saman ngakoni wong sing mukmin dateng Gusti Allah mustine niki memahami nrimo lak ngeten ta nek sampean mboten trimo berarti sik durung sampurna iman nek dhewepun Gusti Allah wa dzakir fa innaz dzikra tanfaul mukminin innama yatadzakkaru ulul albab ponta wis dilok gawane awak mampune niku yak napa kula kare sampean nek pancen mampu dadi wong gagah monggo nek pancen mampune sebagai pendengar yang baik sebagai penerima yang baik sebagai orang yang tunduk dengan baik trimo ojo otak-otak akal inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun au alqas sam'a fahuwa syahid. Karo-karo niku padha wong sing duwe kemampuan wong sing gak duwe kemampuan tapi gelem estu ngrungokno percaya wahuwa syahid tetep disaksini karo Gusti Allah kurang apa niki aja gampang cilik ati dadi wong niku kadang-kadang kula kali sampean niku mboten krasa napa mboten krasa wah cerita-cerita ngono
manakib-manakib ngono iku lak critane wong biyen ta. Nek awak-awakan iki gak mungkin, wis gak mungkin. Niku enten apa mboten wong sing ngomong ngene. Nggih. Kadang-kadang enten sing nuwe nemen niku enten. Kadang-kadang tuh pilih sepuh. Nggih. Kena penyakit kaya ngeten niku, wis kadung ta'assub, wis kadung nemplek kenemenen karo gurune. Nggih ta? Karo zamane wong alim sing sak zamane sampe kumala wani dawuhe niku napa wis gak ono maneh saiki wong alim wis gak ono maneh iku wong sing parek menyang Gusti Allah wis gak ono maneh saiki waliyun min auliya wis entek niku kadang-kadang enten wong tuwa kaya ngeten niku gak krasa akhire niku napa gak percaya kare arek nom-noman, gak percaya karo generasi-generasi kiai sing berikute. Niki katahne wae mboten. Ben ditutup-tutupi dhewe. Nggih ta, kadang-kadang padha guse. Nggih ta, sing situ sik gus terus. Nggih ta. Sing situ wis dadi kiai gedhe. Wis wero. Lah mek kiai niku dekne niku pancen dituwakno wong. Wonten ing majelis terbuka misale kados ngeten niku. Kepangge. Nggih ta, napa male wekdal dites. Kadang-kadang niku ngajak guyon, kadang-kadang niku ngomong nyepelekno. Waras cak. Ilang biyen cak yo. Mbayane biyen teman bareng mondok. Niki katane wong mboten. Mari ngono ngomong nang liyane, niku kanca kula biyen niku. Cuma dekne mboten lari nerusno. Cuma niku dadi kiai kula dadi wedhus. Iki lho. Sing kadang-kadang niki sing ndarakno hijabul a'zam. Gitu. Kadang-kadang ngeten kiai sepuh. Iki sepuh kula sik nom untung-untunge niku. Napa kiai sepuh niku? Mboten murui. Teng napa teng umate niku mboten murui. Ya apa iso dadi umat sing apik sing sae liwat tunduk khidmah mulyakno nang kiyaine. Kadang-kadang mboten. Wong wis weru. Nggih ta? Kiai niki sepuh. Nggih ta? Pun dituwakno wis pancen ngelungguhi wis duwe umat. Lah kiai sepuh niku. Nggih ta? Senajan nomor siji niku dirok murite. Nggih. Nomor loro kadang-kadang dilok mergo niku anake wong tuane sing dadi kancane. Nggih. Niki sampe tuwek, insyaallah kadang-kadang sampe mate. Nggih ta? Niku nyelok dateng guse niku nggih gas-gus mawon. Niki katahmu mboten? Kita. Mustine niku cara adab mboten ngeten, diceluk niku. Diceluk kiai. Terus pundi kiai, senajan niku anak murid, senajan niku napa? Anake koncone, aja ngono. Mergo niki wis dituwakno wong, dituwakno mestine niku nggih diceluk iki. Nek muru iliane niki lho. Nek mboten sing tuwa dhisik minangka kiai sepuh, muru imulyakno nang kiyaine. Nek terus Sayyidina Ali, ana abdu man allamani walau harfan wahidan. Niki ya napa? Niki kathah napa mboten? Nek kadang-kadang lara ati kula niku. Nek ndelok wong dingetenaken ya apa sih kiai sepuh? Iki tuwek gak ngerti tuweke. Nggih ta? Nek niki kritik membangun. Nggih ta? Ojo ngono. Niki kanggo mbimbing lare enom-enom niku lho. Pon hati-hati nggih.
gas-gas mawon. Nggih tamu wis perlu nyekel pondok, wis perlu duwe, wis dakwah ngalor ngidul duwe murid. Lho ngarepe wong akeh, Gus. Waras, Gus. Ya apa kabar Gus ani, Gus? Nggih, Yai. Atung cek sisan. Lho niki kudu dingerteni kaya ngeten niku kapan maneh. Nek gak sing tuwa muru sing enom niku. Nggih ati-ati. Nek ana kaya tuwa niki. Nggih, Pun. Jadi napa? Jadi kaya ngeten niku niku napa? Aja di stop-stop aja. Senajan kula lan sampean niku mboten padha karo para waliyun min auliyaillah. Mboten gadah rasa, mboten gadah kenyataan sing kados waliyun min auliyaillah wa alimun min ulama billah wa ibadillahis salihin. Cuma liwat napa? Liwat al-iman wat tasdik wal qabul. Ngeta la bizauq wal hal wal iyan hasil-hasil. Ngeta hasil iki nek wonten ing setunggalipun hadis riwayat Imam Abu Mansur Ad-Dailami an Sayyidina Jabir radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawu man balaghahu anillah syai'un fihi fadilatun fa'akhadha biha imanan wa raja'an sawabah utawi raja'a sawabi a'tahu Allahu dhalik wa illam yakun kadhalik. Dari pun Kanjeng Nabi mek ana uwong geta iku tumeka teng awake niku sesuatu keutamaan saking ngersanipun Allah. Terus uwong niki napa? Langsung mundut, langsung iman dateng ngersanipun Gusti Allah, dibarengi arep-arep agungi ganjaran saking ngersanipun Gusti Allah. Uwong sing koyok ngene bakal diparingi karo Gusti Allah fadilah sing koyok wau kala wau, senajan awake niku dudu uwong sing koyok ngono. Kurang nopo? Sampeyan mirsani nopo mawon keistimewaan sing diparingaken Gusti Allah dhateng waliyun min auliyaillah? Sampeyan percaya? Mari percaya sampeyan pondhut. Muga-muga iso niru, muga-muga iso ngene, muga-muga aku ndadekno kaya ngono. Ya, paling ndak aku iso le ganjarane padha mek ngono. Tapi kenyataane wong niku mboten padha karo wali sing kaya ngeten. Wong sing kaya ngeten bakal dilunggukno karo Gusti Allah padha karo wali min auliyaillah. Iki. Ya. Wis wali nedaipun Kanjeng Nabi kamarol Imam At-Tabarani fil Awsat an Sayyidina Anas radhiyallahu an Kanjeng Nabi dawuh man balaghahu anillah fadilatan falam yusaddiq biha lam yanalha. Nek uang iku oleh apa wae tapi atine gak estu, nggih ta, gak diestokno menyang Gusti Allah, nggih ta, padha wae kare wong niku mboten angsal pikantuk napa kemah. Jadi cidungan ini mawon nempen nge muka-muka kalau ini nge koyok ngeten nge ngeten nge tak orang pancen nge repot orang tiang tang sak niki niku sing katah sak kelas kulo sing katah niku nge tak sama niku mek sing jeneng wong cinta niku diperhatek no nopo merhatek no
cintai Allah niku nggih diparingaken dhateng panjenengan niku cara kasbiah. Niku liwat sampean cinta teng Gusti Allah napa mboten? Nggih, liwat sampean cinta kali uang cinta niku merhatekno napa diperhatekno? Merhatekno. Tapi sing kathah kula kali sampean niku kepengin diperhatekno. Ayo, nggih napa mboten? Gitu, kadang-kadang sama nek pun kadung seneng karo wong, gitu. Atau saking saman gede hati kali kiai sampean, guru sampean, ono uang songko suwan menyang guru ne. Nah, si murid niku biasa ngumpul karo guru ne. Kadang-kadang niku mboten sadar, nakokno. Sing ditakon niku napa? Mau kiai gak takon aku ta? Iki murid sampel. Ya, niki kadang apa mboten? Nggih. Mau kiai gak takon aku ya. Jawabane sing kaya ngeten niku napa? Nek dijawab gak ditakokno atine gelo. Nggih ta? Lah kok nek ndelok kiyaine gurune luwe parek karo wong bakal cemburu, bakal hasud. Niki sing nomor 3. Nek sampe dekne ngapiki berkorban untuk gurune uang sing kaya ngeten niku bakar etung-etung. Wong aku iki gelek ngene gelek ngono kok pancet wae sing tak cintai apa guruku nggih ta nang aku mesti pancet kaya ngono. Lah uang sing kaya ngeten niku nek sampe kedaden boten sipun senengi akhire bakal undat un ngungkit ngungkit. Niki kira-kira kathah napa mboten niki? Hah? Hati-hati. Kula eling niku. Biyen niku si awal marrah dipun dadi jagoan Sayyidina al-Imam Ibnu Athaillah radhiyallahu an niku meguru dateng Sayyidina Syekh Abdul Abbas Al-Mursi radhiyallahu an. Saking cintai kali gurune sampai njaluk balesan. Paling ndak niku disemilah kalau gurune niku paling ndak niku ditakokno. Ampun. Dan gitu. Enten kancane niku sowan dateng Syekh Abdul Abbas Al-Mursi gurunipun. Lajeng piyambakipun Syekh Ibnu Athaillah niku dawuh teng kancane. Kok dilokno ya ambek perhatekno. Kira-kira kiaiku iku guruku iku nakok-nakok enggak? Coba. Ampun. Boten antawis dangu si kanca niku matur matur yai ana apa niku lho rencang kula sapa Ibnu Athaillah niku lho bisik-bisik teng kula ngene nggih sing dipikiri niku napa jenengan niku lho eling napa mboten sih kali Ibnu Athaillah niku sok nakokno sok anuta dadi atine napa mboten pun mesem Syekh Abdul Abbas Al-Mursi nggih santara dangu nggih santawisipun lajeng Syekh Ibnu Athaillah niku sowan dhateng gurunipun Syekh Abdul Abbas Al-Mursi saknalika dipun dawuhi napa dawuhipun dawuhipun la tutalibu syekh bi antakunu fi khatiri bal talibu anfusakum ayyakuna syekh
fi khatirikum. Napa dawuhipun? Dawuhipun koniku ya minangka murid otot nuntut ya koniku selalu terbayang selalu ono-ono ing jerone atine krenteke guru mojo iku dudu hakmu iku hake guru iku hakmu iku cuma siji tok ya apa atimu krentekmu selalu kon penuhi berisi gurumu iku sakjane dudu kon sing nuntut. Dada fa'ala miqdari ma yakunu syai' indakum takununa indah ukurane koniku ana jerone atine gurumu sak pira gurumu ana ing jerone ati atimu. Lah nek sampe murid nggih utawa wong cinta diukur cara zahir terus kaya ngeten gak ana marine wong-wong niku pancen njaluk lega kok kapan wong lega niku kapan saiki iki trimo entek gak trimo nggih napa mboten mboten nenten menungso niku lega niku mboten nenten mek slagine dicocokno nuruti hawa nafsu mboten diukur karo keimanan nggih dak. Kathah kadang-kadang koyo ngene niku kathah digawe omongan gak nakokno ta gak diteleki ta aku ambek kiaiku nggih napa mboten ya apa dene kiaiku pirang dina kon betuk mbek kiaimu sakmene dina ngumpul iya nang ndi wae terus waktu iku kiaiku nakokno aku enggak lha niku kathah koyo ngene niku kenggantengan ta nggih ta kayun ta nggih ta. Iki hati-hati niki mosok nggih tak kalah mbek nyanyine Bimbo niku. Napa Bimbo? Engkau dekat, aku dekat. Marane tentang engkau jauh. Nek ukurane niku awake dhewe. Nek Gusti Allah niku pun selamane qoribun mujibun. Nggih tetep parek tetep niku. Gita, tapi mboten parek zahir mboten mustine parek cara kalbiyah cara rohani ya la mek parek niku mboten kalbiyah rohani ya sampean dikancani guru ngalor ngedol lali sampean kali kula sing dinilai niku duduk sirine nure guru tapi malah awak zahire guru Allah tibane padha wae tang kiaiku. Ya apa ya kaya ngono, padha mbingkare wong kafir teng Rasulullah, ma li hadzal rasul yakulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Nene niki, nggih ta? Napa? Asyaddul hijab. Syuhudul musyakala wal mumasala. Wong niku nggih atine niku paling dialing-alingi kali Gusti Allah niku napa? Cuma siji tok. Dilok wong liya sing minangka panutan menyang Gusti Allah, sing minangka dadi pikirane digawa menyang Gusti Allah niku napa? Sing darane dialingan niku saben wong niku dipadakno karo awake dhewe. Allah padha bae. Ala wong pian yo ngono kok. Lha lak boleh ngeten akhire niku. Ngeta, lak wong sing kaya ngeten niku mboten bakal meguru. Bakal mboten bakal ngalap manfaat, mboten bakal ngalap hikmah sangka wong liya. Mergo wong liya niku durung apa-apa wis dipadakno awake dhe.
awake dhewe akhire timbul napa? Timbul gak trimo. Mek wis gak timbul gak trimo, bakal timbul iri hati, hasut-hasutan, saling menjatuhkan. Tukang becake kere-keren karo tukang becake, dodol sego goreng yo eker-ekeran podo dodol sego gorenge, gak kira wong dodol sego goreng eker-ekeran karo wong dodol es. Mekon mboten podo. Ben. Jadi cara ringkas, napa? Kalau wau sampun kula aturaken, napa? Wekdal Gusti Allah niku paring dawuh, alastu bi rabbikum, apa aku duduk pangeranmu? Wonten ing mriku niku sing jawab wonten tiyang kalih, sing nomor setunggal ahlus sa'adah, wong sing bejo, sing nomor kalih niku ahlus syaqawa, wong sing cilaka. Gitu. Uang sing sa'adah niku pancen tawaan derek nggih ya Allah nggih, tapi uang sing ahlus syakowa oleh derek niku mergo karhan kepokso. Artine kepokso niku napa? Sik otak-otik cara akal untung rugi mengikuti kepentingan. Hati-hati mek wis gak cocok, walau kana hakon bener ya apa mek gak cocok besok ya bakal gak trimo. Ben nggih, ben jadi niki kalau wau napa kula pun dudukno ya napa sifate ahlus sa'adah nrimo dawuh Gusti Allah, kale sak niki ya napa sifate ahlus syaqawa wong cilaka oleh nrimo dawuhipun Gusti Allah, oleh nrimo pitutur niku enten keng cara-cara niku enten sing ketok niku kali saman kali kula niku lho padha mawon. Kon melok ngaji, ngaji. Melok zikir, zikir. Melok ibadah, ibadah. Waktu awakmu ngaji, zikir, ibadah, pikiranmu iku mubeng nang endi? Barang wis mubeng apa sing dadi daya tangkep pikiranmu ku apa? Terus ya apa sikapmu menghadapi kenyataan? Enggak niki ketemu mungkin niku. Tapi niku sampean weruh, sampean ahlus sa'adah napa ahlus syaqawa? Nita, nek cara ilmu sampean iso manfaat ilmune napa mboten manfaat? Napa sampean iku ilmune dadekno pengetahuan napa dadekno pitutur? Ketemuan. Gitu, bon. Jadi niki napa? Mergo sifate ahlus syaqawah niku mungkin dhisik. Nggih, niku mergo mungkin dawa. Mergo niki kula mungkin bakal nyangkut malapetaka-malapetaka. Bahaya-bahaya penyakit-penyakit sing bakal timbul. Niki kudu weruh, penyakit niku kudu weruh. Aku tak ngaji. Tapi gak weruh, penyakit ngaji yo. Gering. Gitu. Pokoknya aku pengin dadi wong alim, tapi samane kali kula gak weruh penyakit wong alim dadi penyakit. Gitu. Pokoknya aku kepingin uang jadi ngene, sampean gak ero penyakit uang sing koyo ngene. Pokoknya aku kudu duwe sifat ngene, sampean mboten ero apa sing dadekno penyakit percuma. Jadi cara uang amal ibadah, cara zahir, sampean boleh zikir ibadah, mboten kok cuma mempelajari syarat rukune zikir ibadah, mestine sing dipelajari niku nak apa? Ya apa? Sing lelakon kula kali sampean niku zikir ibadahe dadekno dirusak, gak diganjar, gak diterima karo Gusti Allah, niku kudu bareng. Pun nggih, dadi napa? Insyaallah nggih, mangke wonten ing pengaosan wulan ngajeng nggih niki minangka penutup. Mergo wulan ngajeng niku napa wulan napa? Wulan Recep, lajeng setunggal wulan malih napa? Hol Akbar. Nggih ta, Hol Akbar wonten mriki. Nggih, lajeng kanca-kanca
nggih minangka penutup nggih nutupi wulan kanggo ngadepi wulan Ramadan. Mugi-mugi pinaringan dawa umur ngantos pinanggih wulan Ramadan, pinaringan jembar manahipun, pinaringan sihah wal afiyah, dipun naungi dipun lindungi dening Gusti Allah ala ta'atillah wa ittiba'i rasulillah wa i'tiqadil haqqi wal ijtima' wal iktida' ma'ibadillahi sholihin, pinaringono istiqamah tuma'ninah ing dalam angsalipun zikir ibadahipun mopo malih wonten ing wulan Ramadan dipun tambahi angsalipun qiraatul Quran, angsalipun sholawat salam dhateng ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ing dalam angsalipun tahajud dhateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi pinaringan pinanggih malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadar, Lailatul Qadar allati hiya khairum min alfi syahr, pinaringan cekap sedayanipun rezekinipun dening Gusti Allah, pinaringono sageta memenuhi sedaya amanat kewajibanipun ing dalem ngadepi urip kauripan menika, lancar sedayanipun, hasil sedayanipun min hawaijid dunyawiyah wal ukhrawiyah, dipun paringi pikantuk ridho saking ngersanipun Gusti Allah, bekto husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah ma'anaili syafa'atil udhma min Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rabbana zulamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarahamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wafi alayna sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar wa amiddana an-nadra liwajhikal karim ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.